pangapura lan panjenengane Pak Gareng karo Mbak Eka mbok menawa kanca Kalimasada nggone nderekke panjenengane sowan mrene. Ya mbok menawa ana sing kurang pas beda karo nek ndelek dalang-dalang her-her. Iya. Heeh ya, Mak. Ya nok. Isoe kanca serampat diserampatke sik wenak. Iya, nyuwun diserampatke. Mas Gareng tralala karo Mbak Eka ben sowan ngibur warga ing Ladan Keranggan utawa Koripan sak kiwa tengene kene. Heeh, ya cah Kalimasada dados. Matur sembah nuwun Mas Gareng. Dikeplok tekan esuk ora leren no. Wis cah ndak kesel cah yo. Bisa lho ngendangku dibabit serandal yo. Bareng wau dindek Pak De Gareng tralala ora gelem sing ngendhek aku tak lebokke brangkasku. Lagi gelem. Lagi gelem. Brankas sing ngendi Mbak Eka? Oh, rahasia. Weh, lah iki yo. Tersembunyi. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Eka uget-uget sehat. Inggih, wilujeng dalu piyong Mbak Yuli Mbok Pak Surono. Dangu mboten pinanggih wah jan
tambah nom. Iya. Sajeng jumblek nembe sak menika saged nderekke panjenengan. Mergo ya ora tau selo no. Iya. Alah ya sing saking bangeten ora tau ngajak kuwi kok. Iya. Ya wong kabeh ki nuruti karo sing nanggap kok ya Mbak Eka. Blujeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Pak Surono. Nggih. Pawartos sing kula tampi ngendikane sakniki papanipun rada ados kedhik. Nggih. Ten pundi Wonogirinipun? Wonten Wonogiri. Hijrah wonten Wonogiri. Alhamdulillah. Pek Enten kaya palur Jeng wis ora Nabi kanggo. hijrah. Hah? Kaya Jeng Nabi hijrah. Pindah. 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 Ya ora dadi boyo pengapa sing penting diparingi sehat. Kabeh keluarga lan kiwa tengen diparingi seger kewarasan ya Mas Gareng. Amin Mas Surono. Wah kangen karo Mas Surono. Ah ya. Ngeten niki Mas kawontenanipun wong desa. Kepanggih wonten Kranggan mriki malih. Nggih. Sowan wonten Kranggan kaping Wis ping akeh paling ora panjenengan Pak D ya. ping pindho nduk nek ora salah iki. Ya, Lagi ping pindho? Ha, ping pindho. Tak Lah kok beda? manggone ya ning kene iki. Nggih, Ning kene mriki iki. terus. Mboten ping pindho nek sing ping telu iki berarti garenge tau beda iki. Nah. Awakmu ping pindho Pak D ning kene Elingku berarti ping ya. pindho nek. Nah, aku beda. Hah? Aku ping Lah kowe wis akeh mesti ndarek. ping pisan iki malah. Ora apa-apa. Kowe dikeyakinan gelem ngombe banyune Kranggan kene esuk bakal bali leladi ana Kranggan meneh. Lah ya wong jenenge uget-uget iki senenge manggon-nggon banyu kok. Oh, lah Aku iya. diteko mau langsung disambut kalen nggon banyu. Lah iya. Aku kudu Oh, nek njugur aku. Uget-uget kok ora ning nggon banyu berarti bar disedot. Mapane ya ning kene iki, transite ya ning kono aku kelingan kok. Ning daleme Pak Nggih. Agus, Pak Budi, Pak Sabto. Sing tak titik mung siji. Apa Apa Mas? Pak D? Gendeng jeglok rong dipasang iki kendek mben ya iki Pak. Kok leh muni teh Iya, sing nang kene iki. Kelingan Kelingan aku. Iya. Anu kabel ditambahi Mas, ini Mas. Wireless enak iki, wireless. Nah, rene kan Nggih. kepenak. Mriko papanipun sim anu sak sekecane mawon ya Mas Gareng Pun. mereka. Ajeng ngalor monggo, ngidul monggo sak penake. Jer nyatanipun. Nah, iki lho ngendikane Pak Menika Surono. sisih kidul menika ibu-ibu bapak-bapak kata sanget sing mirsani. Pun, ketuane Nggih. ngantek nyelingkrik ning Nah. panggung niki. Niku ki arep ngembari karo salon tak kandhane. Ketua penonton, Iya. ketua ibu-ibu luar Iki ketuane biasa. iki asmane Bu sapa to? Ora duwe asma, sehat kok. Ora lara kok. Jenenge. Oh, Nama. Oh, nama. Nama. Iya, takon piyambak. Engko tak tekok tak kenal. Nah. Asmanipun Bu sinten? Bu Indri. Lagi lak ya kancamu to Pak De? Kanca. Iki kanca Facebook. Ah iya. Kuwi nggon Facebooke jenenge Indriyanti. Nah, Indriyanti sapa? Nek gawe status no Indri yang selalu dinodai iki. Ambil. Dek Gareng, Dek. Non. Ibu-ibu sing nonton sampe nganti ndelok lho, Dik. Sing Nggih. nganggo kerudung ijo iki lho, Dik. Iki namat iki wong apa udu? Lah wong ya dandane beda kalih kula kalau panjenengan Nggih. to. Kula dandan biasa. Gak meglo. Lah iki ya dadak diputih-putih Nah, ngene kan iya ya. ta coba. Niki nggih wong mung raine dilabur. Ki mergo golek pangan nggo anak bojo ngene iki. Niki nek mboten ngeten iki bojone kangen sok kudu ngene iki kok. Nek bali ora ngene bingung. Bingung. Kula nek bingung sesuk disablon ae De, aja ganti gandadak pupuran. Iki malah arep tak pilok kok, Nduk. Ya ngene iki jenenge wong lanang tanggung jawab ngopeni anak bojo ki ngene iki. Iya. Wong lanang wengi-wengi nang omahe wong direwangi corengan kaya ngene kok wong wedok ya tegel mangan koyone kok ya. Lah ya kudu no wong jare nggo ngopeni anak bojo. Lah kanggo sapa? Balane Indri ngene-ngene iki. Bojomu saiki lak ya wis ora patek seneng COD karo Ora seneng dengkulmu kuwi. Pendiak dina paketan, pendiak dina paket COD paket ta ya. jare wis ora COD, tapi saiki nganggo peleter. Carane nek bojomu mempeng COD iki carane batalke gampang. Lho, Pripun? iki sing kulino Kowe iki. ngomong wae, Mas ngapunten salah pilih, kek tok ngeki 1000 rupiah aku tukange paket bali digo mulih. Ku bojomu golek iku ora teko barange Mas ngono. Lho apa-apa ki nek bersumber saka ahli Loh, iki yang ngono ngene iki. kuwi. Iki yang sudah teruji dan berpengalaman berarti ngene. Lah nek sesuk ya bojomu nesu lah pendak kowe napa barang tok batalke. Nggih,
ngucap syukur alhamdulillahirabbil alamin Pak Surono. Nggih Mas Gareng. Pisan saged nderekke Pak Surono malih nyambung tali seduluran. Nggih Mas. Wong pancen jenengan ki nek kanggene kula ki tak idam-idamke wong sebagai dalang idola. Aduh. Idola ki tegese wis dadi primadona ya Pak De. Wudu kuwi. Apa kuwi? Ya dadine kok ning nggon primadona ning idola ki kanggoku iki dalang ora larang. Oh iya. Terus mula dadi primadonane warga masyarakat sasi suro tanpa leren. Nah, elok. Hebat. Ping pindhone kangen karo warga masyarakat Kranggan. Iya. Niki acara rutin pendak tahun, Nduk. Pendak tahun. Wis pendak tahun. Pendak tahun. Pendak sasi suro. Pendak sasi suro mapane pendak sasi suro. Tegese warga masyarakat ana ing Kranggan kene iki tetep nglestarekke adat tradisi lan budaya. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Kranggan. Luar biasa. Hebat. Senadyan to nggone ya sakmene ning antusiase keluarga ageng kene lho Pak De tumplek-blek rapet ora ana sing benggang madhep rene kabeh. Mriksani wayang kulit. Ya ora. Kok ora piye dong gatekke kene kabeh kok. Sing madhep ning mburi ya enek. Sing ndi? Kae do nguyuh kae. Iya. Kok iso gatekke wong nguyuh bareng. Lho mata gareng kira iso ngerti ngendi-endi kok. Nggih. Mula dongane kangge warga masyarakat Kranggan Masur sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rejeki, usahane ngrembaka lancar, pinaringan sukses usahane, rezekine kathah melimpah berkah barokah. Allahumma amin ya robbal alamin. Tahun ngarep iso wayangan meneh. Amin. Semono uga panjenengan melih. Nggih, amin. Kula saged nderek ndedonga Pak Sur. Nggih, Mbak Eka. Mriki lak nggon banyu. Dadi nggon sumber panguripan. Rezekine sansaya mengalir deres. Tansah pinaringan kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Remen sanget ana kene iki nek biasanya adat saben iki terus Pak RW dum-dum durpres ngoten sing tahun wingi lak ngoten sing tahun biyen kae. Tahun ben. Lah iki engko ya durpres enek apa ora? Enek nggo kowe. Lho, apa? Pacul larit niku. Pacul larit nggo macul kowe. Kok iso aja salah paham iki sentra industri pandai besi. Pandai besi. Utamane nggone daleme Pak Budi utawa Pak Yono sing transit. YN Jaya Pacul. YN Jaya Pacul. Khusus Pacul. Mula kene engko ya arep dibangun museum Besalen. Museum Besalen kese. Museum Desa Pengrajin Pandai Besi. Besalen. Nek bersalin kudu bersalin lho Reng, besalen. Nek besalen gambare iki mbok-mbok karo anak cilik. Iya. Kuwi nek apotek kae gambare gelas karo ula. Nek rumah sakit kae gambare apa jenenge amben karo palang merah. Nah, sing urung enek iki bong supit, Mas. Lah, apike piye nek bong supit? Mbok nawa kene usulan bong supit gambare apa? Bong supit kuwi bangsane nggon ngonoan ya. Aku tak tekok Pak Gunawan piye. Iya. Apike iki piye ngono. Mas Gareng. Niki sing mirsani wayang ki ana sing bedani karo biasane lho Mas Gareng. Lah dos pundi? Ah Budhe direwangi tuku kacamata sore mau mulih kok Klaten lagi dienggo iki lho. Arep dienggo namatke panjenengan karo Mbak Eka lho Mas Awu. Nggih, disalami. Salami wong ya kanca dhewe kok ya. Aja ngono. Sehat sedaya nggih. Hati-hati dhewe ali-aline dipelurut Gareng lho. Ya bener kula ki gaweane nek salaman terus nurut ali-ali. Tapi kan setore teng jenengan to, Mas. Iya, kok separo eding. Sehat ya, Bu. Loh, niki wong nonton wayang iki tertib ngene iki tur, Mas. Parfume. Piye? Remason kabeh. Iya. Kuwi demi menjaga kesehatan kula ora kademen. Alhamdulillah pokoke sip. Kok iso. Alhamdulillah. Oh iya ta wis sangune dele. Iya. Sagung. Pokoke didongake nonton anu sing mriksani wayang ngantos rampung mengke subur makmur rezekine tentrem ayem keluargane bahagia sejahtera slamet donya akhirate. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Wah kathah sanget tumplek-blek kiwa tengen
ngarep sak nggen gang niku ngantos dugi nggen layar lebar niku do mirsani sami lenggah sedaya. Alhamdulillah. Mengitan ngantos dugi mriku dalan ageng pertigan mriku. Saking senenge karo Nggih. budaya wayang. Nggih Mas Apa Gareng. maneh Mas Surono sing ngasta luar biasa. Sami mawon hebat. sapa wae sing mayang niku. Nek teng Kranggan niku si penontonnya rame Mas Gareng. Nek ngateng mriki ngendikane anu Pak RW. Nggih. Pokoke setiap tahun itu tetep Pak Surono. Lah iya wis Oh. dadi klangenan kok. Nggih. Klangenan soare Pak Surono iki wis duwe prasetya. Prasetya apa? Neng kene ping 10 gratis Ora, pisan. wis ora usah gratis-gratis. Lho panjenengan iki lho wis gratis ping 10 ya nyedulur apa piye ning kene. Ngeten kok. Mas Gareng karo Mbak Eka. Pripun? Kula dadi seniman ora tau nyencang rasa karo sing nanggap. Sakniki dilakoni sesuk ganti dalang ya ora apa-apa. Nek terus dadak gratis pisan, ya nek wong nyambut gawe iki ya mesti nek apik terus nek kepeneran terus. Kok sik to dikenake sik. Piye? Gratis ki ora kabeh. Heeh. Gratis penitine tok. Wow. Ngono lho sing dimaksud ki. Wong lagi arep tak enteng-entengi bebane kok malah ora-ora. Kok ndak do diugemi tenan kok malah dikani. Wong gratis maksa. peniti lho kok ya. Ning Iya. niki ngeten lho Mas Surono. Nggih Mas Gareng. Katahe penonton pamriksa sing kaya ngene hebate niki ndadekke semangate sing nyambut gawe. Leres. Ya kanca kasinggihan. pengerawit, ya kanca pesinden apa Leres. meneh Pak Dalange. Nggih. Tenan dadi semangat Nggih. sing nyambut gawe leres napa mboten? Pancen keprenyata. Nang, Estu menika. Iki umpama kula dalange nek penonton akeh kaya ngene iki wayangan tak barke sesuk jam 12 awan. Wah, nek ngono Apa ya sampeyan umum? mayang bae iki. Non? Sampeyan dalang. Oh, kula gareng kok, Pak. Oh iya wis. Golek aman, golek aman. Leres Pak De Gareng. Dadi Piye? wis disembadani tenan keluarga panitia. Hidangan kabeh wis disembadani, aku teko mau yo langsung dikek hidangan. Oh, iya. Diwai air minum. Sat urung ngasih tak ombe ya wis sat dikukuti. Aku urung sida ngombe. Urung diwis dikukut. Diganti kopi. Diganti Wah, kopi. masakan enak sing tak senengi anu oseng-oseng apa jenenge? Oseng-oseng kembang kates. Heeh. Siji niku terus iwak laut. Heeh. Anten iwak laute wau. Kene enak iwak laut barang. Teri. Alah, Gadekke siji oseng-osenge. paling ora lak yo nggon soto to Dek Iso kene. ngenteni sego tenan nek niku Iya. wau nglawuhi. Nggon soto Lamongan aku wis tahu, soto Betawi, soto Makassar. Lah iki soto khas kene iki wis metu porong. Soto Mbah Wirya. Soto Mbah Wirya. Wis metu porong. Lho, kok bakale metu? Heeh, engko ya bar awake dhewe limbuhan. Ambune anu brambange goreng wis mambu kok. Soto Mbah Wirya wis kondang kalo kok. Ya. Luar biasa. Ugi anu kathah sanget niki donatur utawi Mas Gareng. iki ingkang nyengkuyung Utaminipun. saking soto Mbah Wirya. Nggih, kalih para pelanggan-pelanggan soto Mbah Wirya. Ah, terus wonten niku wau nggene Pak sing ngen transit niku. Pak Agus, Pak Budi kali Pak Sabto. Leres. YN Jaya, Pak Jul. Pokoke sing apa usahawan-usahawan saling ikut andil melu ndarbeni. Nggih, klebet Pak Mijan juragane broiler. Pak Gendut juragane Pandi Besi Pasar Nggawa. Nggih. Ugi menika dipun sengkuyung kampanipun Bapak DPR anggota Dewan Kabupaten Klaten jadi Bapak Yudi Kusnandar. Oh ngaten. Namun nyuwun pangapunten Mas Gareng. Dawuh. Menika sedheripun Pak Yudi Kepala Rawuh namung krana sonten wau keng Rama napa nuwun sewu keng Ibu kula Supli Nampi. Oh nggih. Salah satunggalipun keluarga wonten ingkang Murti Kasidan Jati mila nderek kintun salam dhateng warga yen Bapak DPR mboten saged rawuh namung dananipun sampun kangge nyengkuyung dalu punika. Jin. Nderek muji pinaras warga langgeng warganipun Bapak Yudi Kusnandar. Amin. Ugi matur nuwun peparingipun. Nggih. Manfaat kangge masyarakat. Kasinggihan. Mila warga masyarakat mriki ki ora ana warga masyarakat sing nganggur, Nduk Cahayu. Mesti Kabeh duwe. usahawan-usahawati tur ngrembaka kabeh usahane pinaringan lancar. Amin, amin. Eh, Sing iya. disuwun yo kuwi Pak De. Aku ki lho usaha bola-bali kok panggah bangkrut ae. Lah usahamu Usaha apa to tak delok wingi ket wae wis ya wis usaha maneka warna mbok Sing- sakoni lho. Sing Apa? paling ragate ki anu bangkrut ki pas aku usaha trebelo kae lho, Nduk. Lho, kok terbelok. Pandemi ora nek jenenge ora nek gawean lah usaha gawe trebelo. Terbelok. Piye kuwi ceritane? Kemis aku tuku blabak, jemuah tak pasah, setu tak pakoni. Heeh. Ya toh Minggu dadi, Senin mara tuwa mati.
Sida rapule. Apes. Nek wong terbeloki terus dongane piye ya? Ya muga-muga sehat walafiat jasmani rohani. Ayo bingung. Ora entuk Soto dongake. lah muga-muga daganganku laris. Lah nek terbeloki dongane piye? Ya semoga ya kuwi mau sehat walafiat. Panjang yuswa. Mulane bangkrut usahamu. Iya. Niki Mbak Eka uget-uget. Nggih. Wah, piyayi hebat. Nggih. Nek nembang suarane elok. Ki terkenal viral ora mung teng TikTok, ora mung teng YouTube. Elok. Iki malah disiarke ning masjid barang niki. Nggih. Saksikan nanti malam ngono maksudnya. Acara apa? Acara wayangan kok ya. Ate siarke masjid. Lah pas oglangan nyilih tua masjid. Iya. Menika ki dipun live streaming kalian channel Wisnu Aji Ardani, Gawan kali Masada. Kalih Mas syuting menika saking pundi niki mau dereng maringi kertu nama kok. Ya, Nggih. Nggih. Menika wonten awala Mbak Eka, Mas Garing monggo. Dipun waos monggo-monggo. Nggih. Nah, niku kagem panjenengan. Nggih. Mangke pindah ngalar mboten napa lho, sak penak menjan lho. Karena mriku nggih kathah para-para sami nggawa sisih berang ler. Tengah nggih kathah. Nggih. Pun monggo bebas. Diwaos niki. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepatak Paling ora kepada biasane pertama. kepada bucange, Kepada opone. kepada bucange sogok sinden. Biasane nek dan kuwi saha basa Jawane. Soho sinden. Sogok ya apa sing? Lan do meteng Anu kene ya kadang ora do anu kok. Eneng sing ora Eneng kok. sing ya. dumateng, kabeh. lan dumateng. Dumateng. Mas Gareng Mbak Eka ingkang nguyuwi wajib. Aku mau wis mampir ning toilet. Ngayahi wajib saking kula Pak Harsito. Pak Harsito. Nggih. Nggih. Surat makam apa ta iki? Ayo. Apa ta? Mananggaran ganggeng surat surat ki nang ngendi to rat iki? Surat Manang Kranggan. Surat mana ki nami dusun utawa RT. Nggih, Bu nggih. Oh, lah tak kira nek surat ki bojone Surati kuwi. Nyuwun gendeng Saiki wis mari. Gendeng. Kok iso gendeng. gending sinom Di. cengkok grandel dawah kelumah. Kok dawah kelumah. Mengkurep kok ora mlumah kok. Dawah ngagem lurik. Konjuk halah-halah tulisane ini. Konjuk Bapak Kades Gunawan Budi Utomo Barsoto Dan soto Mbah Wir. wacanen Mas. Tak Barsoto Wirya lho wacanen dhewe lho. Dikira aku sing mumet. Oh, bar jajan soto ngene Mbah Wirya. Oh lah iya jajane iki ora enek Mas. Ditambahi. Jajane iki ora enek-enek ya mung Barsoto Wirya. Matur suwun kula juragan sepeda motor. Oh, juragan sepeda motor. Lah iki nek gambare RX King iki lho pojokan. Lah ora eneng ngereke ngopo eneke titik ngene kok. Oh wis menggok berarti nek RX. Gambar iso menggok barang. Menika dipun streaming kalian Kencana Abadi channel setunggalipun matur sembah nuwun. Wis difasilitasi layar lebar barang. Iya. Kuwi jane isine pira? Lah ngitung nganggo didilat barang. Aku kentean itu nyilih. Oh. Blesek niki digenahke riyen Mas. Digenake diitung sing cetha. Iki timbang dadi masalah lah ya ora kepenak wong kula jenengan rene iki lak ya mung arep golek sedulur. Ya kudu digenake sik kok tak beda hitungane. Saweran kok iso ngantek 2 yuta ki lho. Elok alhamdulillah. Aja alhamdulillah. Iki digenahke. Lah piye? Iki saweran apa pelunasan? Piye. Cek. Nah, Mati po. moga. Nggih. Lah niki pun Alhamdulillah 2 juta. Alhamdulillah. Kagem Pak Surono lho. 2 juta ya Pak De. Gek mengke mangekke gareng kalih Mbak Eka, kalih sinden, kalih kanca, kalih Masada, tukang syuting, tukang sound komplit kan ngendum gareng. Pojok ora mbok waca, Mas. Apa? Ora cukup. Carane ngene. Beh, Pak De, gen cukup carane ngene. Piye? Iki lebokno neh. Nah, Lebok kene.
diaturke Pak Gunawan kon nyukupi. Ya kuwi ora cara yang bijaksana. Cara yang bijaksana itu ada. Lah piye ta? Piro-piro ki ditampa berkah barokah. Alhamdulillah. Carane ngedum duit 200 tukokne kecap nggo raup bareng lah. Kuwi rata ngono kuwi. Ya rata terus raine bersyukur, rubung Bersyukur alhamdulillah Pak. Duit sak Gunawan miliar maringi. ora nek 200 ya ora Ya ora jangkep. genep. Bangke turu nang omah ora nek wong maringi duit 200 lah ngoten. Ya. Betul. Goleke tunggale nang kene nasjim sapa njiko tangane bosok wis ben nang kene. Ben golek kancane. Dadak ngenteni sik. Tak ugemi lho, sapa jiko tangane bosok lho. Kecuali aku. Lah. Tadi sih iye. Kanggo kecuali. Ya. Monggo Mbak Eka, Mas Gareng menika wau ibu-ibu ngesaken bubuk asmara. Ngaten. Oke. Ibu-ibu juru masak kala wau. Pamundutanipun sinom Sinom cekok Grandel. grandel diaturke. Oh, Sepenting nggih. kon Ibu PKK tak aturke ku ndak kelalen. Yo. PKK ngersake gubuk Sesuk ki wis arep disiapi nganu lho, bubur bebek lho. Ampun kondur sik lho mengke bar gara-gara. Nggih, siap. Monggo Mbak Eka, sinom cekok grandel. Nggih. Yo, Memanismu kanggo Sapa sing ora kenjut swara Nah, kaya iya toh. ngene iki? Pak Suwono, Ya, waduh sindane saka kaduan dirungokne suarane galik-galik mesti wonge lencir dhuwur, rambuté ngandan-andan ayu saka kaduan direwangi ngojek. Iya. mesti jangkute gantil. Bareng tekan kene goleki landi sing nyuwara ngono. Ya ya mesti ya awake dhewe lak ya partner to. Sing ngrungokne saka omah. Wah, kae dagelane kondang sing kulino ning YouTube. Sopo to kae? Wah, teko lokasi. Oh, tibake garangan tralala sing lagi kondang. Kowe mulokke aku garangan tak tuwapuk kowe. Lha Wah, aku nek dilokke garangan nesu. lha piye? Aku luwak kok. Saya Kurang ganas. galak kok. Suarane elok. Wah, tenan Sip. kok. Agaweru citeng gale Ugi ngaturaken gunjing panuwun warga saking panitia Kedung Bathang menika sami tanget menawi bintang tamunipun Mas Gareng kali Mbak Eka menika pinten Mas Dalang lah mungkin tak caosi nomor wae men rembukan yo. Diblakake wae nang kene ra apa-apa, Mas. Ngono. langsung. Kula kalih Eka dugi mriki 35 yuta. Lah men do pirsa. Iya, tapi anu to Dek aku. Nah, kuwi karo dilatih diesel sak modare. Wis pokoke pira-pira sing penting nyambut gawe, Mas. Ya, nggih. Pira-pira. Wong ukurane iku ora ngene nggon dhuwit. Nggih. Ning rasa katresnan. Nggih. Iso dilakoni sak kabeh ya Mas Gareng. Oh, tenan, Nggih. leres. Nggih. Monggo. Apa kang nadya Saking Pak Agus. Ya, nggih. Oh, Pak menika Agus. Sing gadah dalem menika kalih Pak Budi kalih Pak Nggih. Sabto Dawuh menika napa? perangkat desa Kranggan. Mas Dalang mangke Mbak Eka disuwun nembang podang kuning sinambi ngendang. Lho, kon bawa podang kuning sak lagune kon nyambi ngendang. Waduh. Pertanda Pak Agus. Iya. Iki gak karo menek rejeng to tapi. Wong niki nembang podang kuning karo turu wae iso kok. Ya iya. Nyanyi piye? Monggo. Upama munduta rokmi Mas Gareng mau ngendika, Dawuh. wong kuwi sing penting iso dilakoni ngono to, Mang? Nggih. Ati paidu karo ring lor, tenane, kurang sithik digendhaki kok ngono kuwi.
Mboten. Ayo. Kula ora tau genahke, Pak. Heeh. Kula ki tenan nek nggon dhuwit ki ora penting, Pak. Wah, elok. Soale kula ki ngomah ki dhuwit wis kintalan. Wah. Latar gue ida-idaan. Kula ki ten panggung ki lak mung hiburan to, Mas. Oh, ngono. Kula dhewe ki asline lak duwe usaha. Usaha apa kuwi, Mas? Properti. Properti. Gawe gedung, gawe Ya. mall, gawe Perumahan. supermarket, Elok. perumahan, Wah. kos-kosan. Weh. Nggih saestu. Dadi kula nek ngeten iki mung kangge hiburan. Gur gue hiburan. Wong dolan kula sakniki wis adoh, Mas. Weh. Dolan kula ki saiki neng Amerika, Waduh. Elok. neng Malaysia, aku adus ki neng Hong Kong kok katokanku neng Taiwan. Aku kaya wong Biasane udo. lah dengi ning Turki jare kowe. Dadi saka Taiwan neng Hong Kong ki tak tutupi ciduk ngono, wong sak ukuran. Manganku lho Mas saiki wis sego ki arang-arang saiki Weh, ora patek melu seneng. Mangane seneng. saiki katul Nggih. bareng Katul pitik po. Manganku saiki wis pizza, hamburger ngono Wis kuwi. syukur. Lho, mobilku Alphard kas tak nggo tarangan pitik, Mas. Saiki ganti Lexus Lamborghini. Lah kok rupane putih. Heh? Enek lampune dhuwur. Ambulan kae lho nggo ngangkut jenazah ben. Dolek apa hobiku anyar saiki, Mas. Apa Mas Gareng? Ngapusi wong. Wo, Lah yo. ora prayoga. Nggih, monggo Mbak. Taratamtu datu ruti Mas Gareng, Nun. Mbak Eka. Niki mula bukane wayangan Koripan Keranggan niki rumiyin nalika penjanipun Simbah Yono almarhum. Ngoten. Menika kengramanipun Pak Sabto Pak Agus Pak Budi. Nggih. Menika jaman rumiyin Mbah Yono menika kan gadah YN menika rak kantun terusaken. Oh, YN Pandai Besi menika. Pandai besi niki. Rumiyin Simbah menika nate ngendika, mbok Keranggan ki ayo do ngenekke wayangan." Oh ngaten. Delalah kemawon ngantos penjenenganipun Murid Kasin Jati nembe kelampahan ngantos dumugi menika sampun nek mboten itu sampun 7 tahun menika. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah. Simbah menika seda tahun 2015, dene Ndak Mbah Putri tahun 2021. Jurung donga. Nggih, pinaringan Mugi swarga langgeng. Pinaringan swarga langgeng Mbah Amin. Kakung, Mbah Putri. Amin. Wong ya sing dadi napa jenenge sing mandegani utawa sing mempelopori Nggih. wayangan wonten Keranggan mriki. Kasinggihan. Nggih. Nggih. Sehingga sampai sak menika taksih wayangan terus. Nggih. Oh malah sampun marambah kaping jebulane Mas Gareng. Nggih. Suwargi Pak Joko Wardono menika sampun kaping 2. Sampun. Lajeng Pak Jungkung menika sampun kaping 1 kek kula Nggih. sampun ping 3. Nggih. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tenang ya. Mula Saya yo ngereboko. kaya klambimu lak merah to Pak De. Apa, Jas merah, jangan melupakan sejarah. Nggih. Pelopore Oh iya iya iya. didongake. Ibu-ibu Ya. ki anu kerudunge ijo. Ijo kuwi apa? Lho, lah yo nek kowe jas merah iso nek ijo apa? Nek ijo. ABC der ngono aja besek. Oh ngono. Nah. Jas merah jangan lupakan sejarah. Nah. Nek ijo, Ijo. nggone Yusuki niki Heeh. ya ancen duwene kuwi. Ya ra. Heeh, jarene jas Ijo ijo. iki lah dadine jodoh antarane Lah awake cedake dhewe. kerudunge coklat. Cocok dan melekat. Lah kok Ya. burine lho kerudunge biru. Keluarga Ageng Keranggan kene bisa rukun. Burine meneh kuwi pink. Ping kuwi dadian duwe kepinginan sing becik muga-muga diijabah karo Gusti. Lah sing kae ora kerudungan. Ndi? Sing ora kudu oh kae to. Kae lanang kon Oh, kudu. iya, iya. Kok iso Wah, lanang kerudungan ya enek anakku kan lanang ya kerudungan. ora apik kok iso Sing ngomong rapik sapa? senenono wong cah lanang kok. Lah wong teleser nek ora kerudungan ya panas kok piye lho. Ngerit pari lho nek ora nggo kerudung Dengi panas. pamer cerita anakmu jare ning pelayaran kok iso. Anakku pelayaran Lah ya lain. jare Lah, pelayaran kok luar malah negeri. leser. Pelayaran kok anakku lho. Mboten teng luar negeri. Pelayan tek kapal biasane. Enten prapatan gelar layar, dodol hik. Ngono monggo gila. Kuwi ya pelayaran. Pelayaran. Yo bangga lho sing. Oh nggih. Ngece. Jagongan Roy Bebe malah ayem ae. Iya. Malah aman niku. Nggih. Wis Nah. biarkanlah. Alah.
ngene iki tenan. Nek roh padha-padhane tuwa-tuwa lho tak urut ya ngerti nek asam urat iki ngono kuwi. Sehat no. Oh sehat. Karena minum bio moringa. Iya. Aku timbang awar sinden-sinden kae pilih sing ngene iki ayem tenan. mergane piye? Alah nek awar kae nyangkake umur. Lho Kok iso? Pupure karo nyawaku larang pupure kae. Oh iya. Tenan nek karo iki no wis cepak iki nang Rore Mason lancar ngene. Iya. Ayem tentrem. Nggih. Mangke Mbak Eka tipe lajeng. Nggih. Ibarat wong numpak Ora apa-apa karet rapo. lumampah tanpa welah. Ya jajak garing kok lali bojone ngomah lho Mbak Eka. Nek ngene iki do cangkrukan. Biasane cah nonoman kan tuku popcorn nek nonton. Popcorn. Lah iki ora tuku godril. Sing dirembuki gelang kok. Lha ya tukokno gelang jare besti. Wujud di gelang ini kapusan, rumasane Mas asli ya. Iya. Lha iki gak emas to? Jaremu emas wong sugih kok nduk ngono. Iya Mas ning iki mung saon. Saonone. Saonone iya. Angger rebuk nyepuhne. Mas Iya. tuwek ngene iki. Lumampah tanpa welah. Kurang sithik, Nduk. Ya. Ing madyaning jala temah gonjing anggenjong ning pagulingan. Sadherepipun aturaken menika saking Pak Sadiman. Kelenggah wonten Jawa Timur. Ya. Saking kula Bapak PH Sadimin, alamat Manis Harjo, Ngrambi Ngawi Jawa Timur nderek nyimak. Kula asring nonton YouTube panjenengan menapa melih dalu menika bintang tamu Mas Garing Tralala kali Mbak Eka. Ya. Matur sembah nuwun, nyuwun dipun kirimi lagu Podang Kuning. Ya, sembah nuwun. Mengke diaturke. Nggih, Mas. Monggo Gur sak dipun lagu aturaken. gawe seneng ing liyan gedhe tenan kok. pahalane. Nggih, nggih Iki estu. kanggo ibu-ibu PKK Gubuk Asmara. Heeh. Yen liwat aku kelingan gubuk biyen tanggolan ning candhak kebak tulisan warna abang tandang isen rapat jenenge gubuk asmara biyen ae tak nggo antuk tresno
mbah nuwun karo kanca-kanca audio teles sing saka Dayak Klaten. Dalu menika dipun sembadani nggih Pak Surono. Pripun menturut panjenengan dalu menika? Regeng nggih, saestu nggih, regeng saestu. Keluarga ageng sami mlempak sedaya. Nggih, pokoke. Lanang wedok enom tuwa do ngumpul kabeh. Gedhe cilik. Silaturahmi. Bener Mbak Eka. Mula kok ya dadi lan regenging suasana, nambah regenging suasana. Nontono kancamu iki lho, Nduk. Ngapa ta, Dek? Ngene malah mbok tinggal rembukan apa kuwi karo Mas. Lah tekno dijak omongi kene. Lah sing ngangkon ngono sapa? Lho kendange mandeke pas ngene kok. Pas ngono. Malah iki lho aku digerayangi ibu-ibu. Piye? Pikir aku padasan arep wudu apa piye? Iya. Betah-betah kesik. Aja kaya dijarak kaya. Cadatan sajroning ati. Nyatan luntur. Saya ati. Aku kowe dadi karepku. Yo. Kan pindah ngalor, Mbak. Ibu bapak-bapak saya pindah ngalor. Oh, pindah mriko. Monggo. Ya Mas Gareng. Telur ben ketara. Iya. Telur genti sih. Iya. Kok kidul meneh. Yen lewat aku Ya iya iya. Hello hello. Kemana-mana. Iya iya iya. Pindah rene ya sansaya regeng. Lor kidul padha le gayeng. Padha le gayenge kabeh kaya ngono to. Wah, tenan. Dasare Mbak Eka ya manis, sinden Kalima Sadaya nom-nom. Nom-nom Kek garenge ya luwes. Kalima Sadaya oke, penontonnya ya nyenengke ya Mbak Eka ya. Leres ngantikanipun. Kek garenge wis kaya cantang balung. Nggih, balung tok niki tengkleng. Gareng iki mbok yo dilemokke ngono lho, Dik. Pisan-pisan kok ngono kurus sae. Gareng ki ya kudu kuru. Nek lemu ya lemu ndak dadi bagong. Bagong. Iya. Kok ndak dadi glondor kok malah. Iya. Ya kudu kuru. Sajroning ati. Saya marani.
remen kalih suwanipun niki wau. Lah pripun? Sing ndi? Lha iki lho sing dadekke Mas Surono ki lari se ora Mergo kompake iki mau. Ati baleni piye? Kanca pengrawit sing hebat. Diwangsuli Mas, ngen suwan. Anyar iki. Sing suwe. Iki arep tak rekam tak nggo nada dering HP. Anyar iki. Mergo laren ning kubuk asmara. Iki apike dipetani iki. Weh. Ngopo? Soale aku krungu enek sing ora pas iki. Ayo. Kompake ngene kok. Nduk krungu. Oh, kene wong kupingan kok, Nduk. Sing ndi, sing ndi? Khusus demung tok sik. Coba. Wah. Oh iya. Jiro lu ya. Pas. Betul. Apik kompak iki. Kompak tembunge pisan. Saron ya, saron. Saron. Oh iya, mbok menawa sarone sing nyele. Saron. Wah, pancen gareng iki nyang titilaras hebat ya Mbak Eka. Iya, titilaras tengen. Wong kupingan kerep ngrungokke radio ngene iki. Kono ki anu kulino kupinge pener. Wah, nek ora bener ndledek om. Ha iya. Coba saron. Jiro lu ya. Bener, demung bener. Saron pener. Peking. Wah, iki. Kok aku rungu kok mau. Yo, bakule pelem sing saka Coba, pakai, cengklik. Ya. Abani Pak Deyo. Ya. Jiro lu ya. Apa iki ya? Kuwi sing Piye? sing meking ora patek tetek mergane digodho karo sing rambuté abang lore. Ketoke mantan CLBK. Ket mau ki rak meking ki rak nglirak-nglirik ngalor to karo Mbak Yuko kuwi. Ora ta mula. Kandhani ya. Anu nika ta? Iya. Kanca plek. Heeh. Nek sing nyiter gede ora karo kuwi. Karo mbake sing agem kaca tinggal nek sing nyiter. Oh, kan mau nglirak-lirik. Iya. Kok ya do duwe anu dhewe-dhewe delan dhewe-dhewe to. Lah awakmu sing ndi? Aku tetep Indri. Wah. Mana Bu Indri? Oh, sekarang ora Indri ora tetep Indri aku wong tipe setia kok. Nek ora Indri ora di hati. Wong lanang iki kudu setia ya, Mas. Kaya Mas Surono ya garwane ya kae. Mas, ora karo Ibu Naji ora. Oh, tenan. Awakmu ya kudu setia. Wah, aku setia. Aku wis tau diomongi Pak Mubalek kok. Piye? Dadi wong lanang entuk nyambut gawe ning endi wae ning kudu tansah setia karo bojone. Iya, bener. Saumpama kok lunga ning dalan iki ketemu wong ayu. Iya. Kuwi terus kudu ndang cepet-cepet mulih, lihatlah tataplah wajah istrimu. Wah, cocok iki. Mergo isih ayu bojomu. Akhirnya terus kula tenan Mas niku. Nggih. Was metu nyambut gawe teng dalan enek wong ayu ning pinggir dalan. Heeh. Terus kula dadi kelingan ngendikane Pak Ustad. Langsung segera mulih. Mulih. Tataplah istrimu. Wah, bener Mas. Heeh. Piye ayu to? Ayu sing ning dalan. Dadi mulai ki tak kira eling bae nggur madake to. Bandingke ngono ta. Iya, aku terus bali ning dalan meneh. Wonge wis ora enek, Mas. Dadi sing ayu tetep bojoku. Wah iya. Bojomu sayune kaya ngono, Lah, ora. gedhi dhuwur, Aja dirasani. putih kok iso. Nek nesu mekrok meneh. Ate kaya ula Tapi kobra. tenan niku kula bersaksi. Ate kaya ula Bojone kobra. Pak Degareng iki gedhe dhuwur putih lemu, Weh. sikile papat. Apa sih? Kayak apa Sapi kok. Lah Langsung sing berono lho. geger karo kowe isu-isu ke lho. Iso gede dhuwur sikile papat, kae nggendong anakku. Iso sikile papat iki sapi. Isu-isu bareng wong loro. Nengane kok ya. Nggih. Iki Mbak Eka tembange wau sampun. Sampun. Nggih. Wonten sing ngesake saking Pak Agus wau apa mau? Ya sik digoleki ndak lali. Nggih. Sing Mbak Eka kon kendang mau lho. Oh iya. Anu toto-toto, podang kuning, Mas. Podang kuning. Apal ya. nek kula sekelingan. Nggih.
Kendang. Baik kalau to kendang Ki. Aku rono wae ya. Tapi kendang Jawa aja jaipong. Iya. Yo angel. Ku jaipong begagang ku ndak ngrusak konderdil. Tornek biasane nek jaipong iki kudu nganggo kathok. Aku ora kathokan. Lah apa ya nek sinden nek nganggo kathok jarian. Jari iki dimodifikasi sing enek lirikane. Ning jero tetep kathokan. Kathokan dawa sing enek tulisane kathok training SMP Muhammadiyah Delanggu. Iya.